Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah jamaah sing boten kados wah niki, jamaah sing boten kados rame niki. Alhamdulillahirabbil alamin, beberapa jamaah pun ngalami nopo ingkang sing boten diajarkaken tapi diweden-wedeni menika panjenengan sehingga boten ngalami. Nggih. Niki kula ucapaken wontenipun beberapa jamaah ingkang ngalami sing gadahi warung-warung. Sing gadahi warung-warung menika nggih nyambut damele melalui sadean kopi, sadean lan makan-makanan ringan lan lintu-lintune menika. Tapi kathah ingkang mungsuhi panjenengan melalui gaib-gaib sing boten tertangkap akal menika. Nggih. Lek kelase sing boten tapi jahat niku nutupi warunge panjenengan. Napa saranae beras kuning, napa saranae uyah kalian melampah diluguraken ten ngajenge warunge panjenengan. Sehingga orang yang mau beli datang warunge panjenengan mboten ketinggal. Lah niku. Wong kula mawon iki mantun diuji kados ngoten kajenge tumbas napa sampai ten ngajenge sing kula tuju niku wau mboten ketinggal. Lah niku nggih mboten saged diremehaken. Nggih Mas Amin nggih. Nggih, sampai niku pun ten ngajenge warunge lho mboten ketinggal, sampai telambas tebih. Tapi alhamdulillahirabbil alamin nggih selawatan mawon teng dalam diri kalian berjalan niku wau. Akhirnya diparingi semerap, diketingali. Lah niku nggih, kelase tiang-tiang ingkang sadean ten warung niku kuduwe nggih nggadhahi amalan sholawat mawon. Lah niku menawi tiange sing lebih jahat sampai mambu nglarani tiang sing gadah warung niku saranae lemah kuburan atus panjenengan. Lek wis lemah kuburan sing didamel sarana niku jahat niku nglarani ingkang sing dodolan niku lemah kuburan didamel. Lek gulok lek napa beras kuning kalian uyah niku mung nutupi warunge tok. Tapi lek lemah kuburan sampai nglarani dateng sing dodol. Dan niku atos panjenengan sing gadahi warung-warung monggo panjenengan lek enten tiang nedhi sampean pun sampai balekaken tiang nedhi niku maksud kula enten tiang nedhi njaluk niku lho, tiang ngemis niku. Seberapa pun panjenengan paringi moko ayat enten syariat mriku sedekah niku penolak balak napa malih panjenengan tumut-tumut jamaah kados ngeten iki pun ngerti ilmune. Dadose panjenengan sholawat dzikir tasbih niku mawon niku dadi penolake ilmu sing lebih jahat dugi uyah kalian beras kuning niku wau. Napa malih sing damel sarana lemah kuburan atos panjenengan. Tapi alhamdulillah wonten salah setunggale jamaah ten mriki sing radi peka, sing radi imane pun melebihi pun naik datang Allah senajan lewat mimpi pun diparingi istikhara ten mriku sampai enten sing maringi hancur di tangannya. Nah niku lebur. Nah niku alhamdulillahirabbil alamin kula mboten sebut salah setunggale jamaah ten mriki niku enten sing nutupi warunge, enten sing kajenge nyelokoi. Tapi ten mriku wonten keimane ingkang tinggi sampai nggih diparingi petunjuk datang Allah senajan lewat mimpi sampai hancur di tangannya niku. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin berarti jamaah ten mriki pun manfaat kanggone nggih keluarga iki ambek kanggone nggih seiman dateng perkumpulan iki. Muga-muga sedanten menika lelaku panjenengan diridhoi donya lan akhirat dateng Allah termasuk ten alam kubur ten akhirat. Ten kehidupan dunia niki mung sekedar ngelaksanaaken ibadah bertanggung jawab kepada keluarga. Nggih, cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.